warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng Seneng nggih. sing genawang iki sing seneng banget. Kepripun? Terang tepuk tangan dateng hajate Mas Rakim kalian Mbak Asih Rahayu. Nggih. Ya. Tenang gua. Ora apa-apa isi terang nggih, sepitik Suaranya terang. terang nggih. Saking senenge ya. Nggih. Gus, sing jenenge nyambut gawe nang hari omah ki ora mung nganggo sepisan. Wis bolak-balik. Yang kelingan pertama mbiyen Nggih. tinggali nang Suwargi Ramataryo. Nggih. Kowe rawuh mana karo Bapak Desa. Nggih. Gok, yo seduluran ya, Gok. Insyaallah asal toko gelem geblyak nang aring nggonku. Nggih. Bedah entah mengko bisa dadi toko sing terkenal. Amin Allahumma. Amin. Tapi yang manut karo Suwargi Ramataryo ya mah ora masalah nggo seduluran. Nggih. Oh, geblyak pertama nggih nang latar piye? Nggih, tahun Ya pinten? kelingan ala wis kelalen duwite wis entek. Saya urung lah. Kayaknya ora 2010 ya 2011. Oh, berarti wis 15 tahun kepungkur. Nah, nyoba sih gagah banget kepiye. Sikinya sih gagal lah. Ya nang posisinya kayak persis. Nggih. Terus ping pindho nang areng kene maning. Zaman lagi anak corona kelingan. Nggih, Si kelingan. dene pada maskeran penanya gane pada maskeran. Nggih, kelingan. Kelingan kok. Kelingan. Labu nang areng kene. Nggih. Ya nang kono labu ping pindho. Ya nang areng kene maning mung iki ya. Lha kaya-kayane ngetan keluarga kene wis ping 5. Weh. Urung nang lingkungan kene. Ora itu. Jalaran apa? Ramataryo karo ibune, Ibu Darmi kuwe duwe putra. Indah. Saat kuwi Pendawa 5 lho. Nggih, kados to? Pendawa 5. Nggih. Wis maneh? Mas Darwin, Nggih. Mas Darwan, Nggih. Mas Dasam, Nggih. Suwargi Mas Taman, Nggih. dan sing ragil Mbak Asih, Sohibul Hajat. Ibu Hajat. Oh, Lah tresnane kakang-kakangane iya. gandeng duweni anak sunat Mas Fatahillah Amrisal. Nggih. Buane kuwi padha munggaling layu ponakan muga-muga nabare bisa kasembadan miras patas nggo syukuran. Nggih. Lain sakartum la dan aku malah ing kafartum ina ada bila sadid. Artinya Sapa wonge sing gelem syukur marang nikmating Gusti insyaallah ditambahi rezekine. Amin Allahumma. amin. Ning anggo sing kufur karo nikmating Gusti nang kono bendune mesti tekan. Lah kuwi iki wujud syukuran sing temenanan. Muga-muga ing purba madyawusana keluarga besar Ibu Hajat diparingana sing panjang yuswane, Amin. murah rezekine, Amin. selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Ibu Kades Sukira juga warga masyarakat Cindaga Kebasen Banyumas semoga dipun paringi kaberkahan. Amin Allahumma. Amin. Penontonnya muga sing berkah. Amin Allahumma. Amin. Tamune ya sing berkah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga kowe mung pada seneng karo kesenian menawake dhewek melu ngode ya Bu. Ya, nggih, amin. Wong gandeng yang karo kowe nang kene jago sedulur nyambut gawe yang ora arep petang itu. Ya, nggih. Sing penting seneng cocok nggih Bapak Ibu nggih. Cocok. Nikah bose juragan manis lenggana ngarep gawe bukan jari lagu. Iki Ibu Hajat rugi. Ya, monggo. Ning sedurunge Gus. Mangga. Ben karo menggalina karo lagu apa sing dijaluk sikus ngelengger dhisik. Nggih, napa lenggerane Ya, gendine? blendrong kulon. Cocok nggih. Sing ketak. Karena blendrong kulon kaya butet lah ketak-ketak. Nggih. Ki manggo ana efek kuwi kowe kon efek. Biasanya juga efek. Ora disediani efek. Ana bos? Ndi? Jiot ayo. Ya wis efek. Matur mau tik mau ben pasugadane kumplit terus Kanda-kanda perkara efek. kepribe. Cara penayagan. Iya. Uli sinden wayang karo sinden efek luwih becik uli sinden efek. Lah bisane. Sinden wayang ngerdalange lari sing lanang ora tuman apa-apa. Tinggali kanggo Oh bae. iya. Terus Ning anggar sinden efek
kanggone awan-awan kok wengi-wengi kenal WPG-kan. Lah mung sinden wayang kowe kena kowe pege-pegen lah ki sih wengi-wengi tengah wengi jam 12 kena kowe pege-pegen. Ayo. Kaki dijorna. Lah mbok kena lah. Juragan sayure. Bos Candi. Iki putrane Candika sing wingi disunati wayang. Muga-muga piye kene tetep lestari widadan gone nguri-uri kabudayan ya, Bu. Amin. Kene ya anae beker tenan. Oh. Guys, epek temenan nih. Karo Ayu. Epeke loro milih yuk arep Ayu sing milih sing dengal apa sing temungkul. sing dengar apa sing temungkul sing ireng apa sing putih. Yo wis senenge sing ndi yo. Sing dengal. Oh. Ayu milih ebek sing dengal. Ya ke main anak ireng-irengnya anak putih-putihnya. Dong Sing terima. senengane efek sing temungkul mandane ireng. Berapa apa sing temungkul tulis seurunge temungkul tulis dengal disit. Ning rambutnya pegang kan ora sikus lho. Hah? Rambutnya kan gondong. Iya, so kaku golku mani. Beku bar cukur. Lemas gue. Apa-apa lah, sing penting kan dinei ebek lah. Kesini kok. Ya lagune yang main kaya ebek ya eling-eling. Mangga. Dan pada eling karo sing peparing. Nah, cocok. Ebek-ebekan kenonge kayak campur ya. Ya. Kuling. Wen persis ebek sarune siji bae deninge siji bae. Liyane nabur kabeh. Yo. Bukan sarung. Yuk bos, bos jagung tanggung jawab ke. Bos kok ebek.
Gus biasanya tambahnya kudu sajen ning sajene duit. Ya wonten bos. Wonten. Kurang 100. Mani. Mani buajot. Mani. Siji ayu mendem yo. Ayo wonten yuk. Terus teman-teman kalau ngunjul duit kok. Cepet. Wonten. Bos ayo candi. Nah. Nah. Semualas dulu. Iya, PPG semualas. Iya. Ora apa-apa, Gus. Iya wis ke. Bebek zaman sekarang kuwi tambahane kudu sajen. Kudu Duit. anggur ora dene duit lemes. Oh alah. Nah, ora dijaluk bae diparingi. Nanggap PPK ini ya boros. Terus kesuk maning ya, Bos? Bos Ayun. Ya agar saja itu nih anak-anak mangan suket. Terus Apa mangan godong gandum. sing nambani sapa? Ya penimbule. Penimbule siapa? Kami tuane. Kami tuane. Angger nang kene kami tuane sapa? Ayo bos, jadi panis sekarang bos aja. Tambahan ya duit. Duit iya sih. Bebek gaul. Oh, main duitnya yang bancos ya. Iya, gawat balik. Oh berarti indangnya kayaknya kon tuku dewek ya. Apa nih? Ya indangnya duwe duit ngono mbah tuku dewek. Apa iki apa lagi?